Wis kesikian aku. Ora kok perkara kesikian janjane iki do nyawang Tati kepethuk kok ya anggere nang kono nyak nyumbang lagu sing kon ngancani Tati. Kono urung ngerti asline nek ra dandan. Paling. Apa? Wah, nek ngerti asline ra dandan Pak Suharsono iki mesti getun setengah mati. Ya lho Pak niku elek lho jane. Ya aku barang. Nek niki kula ngerti kok do kepencut kepranan ki kepiye? Mergane apa? Mergane molak-walik. Apa niku sing wolak-walik napa, Mbah? Niku lho, Pak Bolak-balik Jawono. apa? Nun, Sing bolak-balik apa? ngarep buri padha. Nah, niku Apa nih? Ora dudu apa-apa wah kok. Iki rong wengi nok engko. Ora wengi kok wis wani-wani ngarep buri. Pemanasan. Pemanasan apa? Pemanasan global. Omongane pemanasan global. Ora nek kepengen mbok ngomong ngerasa ngono kuwi. Modar ora kowe. Jujur. Piye, Mbak? Tanggung jawab omongane. Cek agek teko ceret. Iya, heeh. Wih.